Ya, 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 hoi, yo yo, Jarot tiga Asmoro, ada Peniem Puspito Sari, ada Nurli Sujono, ada Kabur Mahesa, ada Cak Pendek, ada Vita lah. Ya, ya, ya. Dari Jakarta saya menari ya nona, memang sengaja untuk menghibur hati yang lara. Yo ya yo, yo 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 yo, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Talgeta, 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 yes. Ya, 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 ya,
deh nyanyi kudu gitu. Hai. Ya. Allah ya. Ya ya. Semane. Ya. Semane. Ya. Golane. Golane. Ya. Sidet jadi lagu dong itu loh ini. Semakin di depan. Ranan jroning atiku naklikane pisanan katamu dasar wanita sulestyo wicaksana lan lenggo ing karya rasa tresno kang saya ngrembaka rena lawan bengi tresnamu tak anti-anti wong ngayutake ya awas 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 Sidet jadilan gunung gitu loh ini enak loh deh ya mundur mundur awas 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 atur posisi kosek ya Mas alon-alon iya kowe lagi pirang menit langsung senggil loh kowe nyenan ngemis sama bekanmu ngampet guyu aku binarung suarane bos kumpul gamelan jadilane garangan squad sing numpak para sinden inget saya ireng sing joget gandeng-gandeng sore sampure dikibasake saya ruken jadilane elo ya jadilane turangga sinden yo atur posisi lagi gelungan marcopo oh balina dibenake sih benake sih sing arep dibenake
Urung. Burung Cak. Sik. Burung. Sabar. Sik, sabar. Harap bersabar. Babak Sinden Gunung Kidul. Pena. Yo. Sarinande putri Sarinande Putri suri pepujaan Dewi tiap hari sang Dewi menari diiringi Halo. Sarinande Lore. Ahoy. Lane somo. Ulane sawo Tong kire sing kira-kira. Yen tong kire mbok sing kira-kira. Sing dilirik jare rondo anake limo. irek-irek Gelang. Gelang. Morekan Gelang. Gomo mrene tak supirane Wak iwak to seneng Wak iwak Wak iwak golek ono nganti omahe Sarinande putri Sarinande Putri Sarinande. Putri Kowe iki nurut to? Kau bocah Dewi Nurut. Tiap hari sang Dewi menari diiringi lagu Sarinande. Iki ora pancer piye iki? Piye ora ki? Atur posisi. Piye iki jadi? Oi, ya. Oh ya. Yang haus. Yo, ngombor sik. Ya. Ngombor sik. Oh ya. Ayo. Kon kepoyoh piye? Wes terima ngompol nek musuh Bunda Nurli. Goyos. Ayo cak pendek.
babak apa ta iki jane? Jan babak bundas. Babak belur iki. Asune wedok lucu Jane ya. dhewe kok melu ning kene ya. Melu ya. Iya. Ayo yo yo. Ayo men, ayo ro. Egolane. Egolane. Oi. Wes kumandang ing angoso kalau mombong sumarane kendang rial gatipo kindang potang pendeman timbalan. Salas, ayo. Horo. Ya ya. Oh. Lo. Bos kemandang ingin gosok. Kupalembung subarane kendang riya ketemu indah godang bening jalan. Bos kita kagungan jawi pasukatan sanijatilan Purwo Madya lan Busana mugi manggiya basuki. Wes kumandang ing angoso talu mombong subarane kendang rial gatipun. Pasukatan sanijatilan Purwo Madya lan Busana mugi manggiya basuki. Kagungan jawi pasukatan sanijatilan Purwo Madya lan Busana mugi manggiya basuki. Ya iki kono lho Nur. Walah. Jadel pisan ngewohke wong. Ya samurate ora. Ya, si Penny ora eling belas ya. Ndak eling. Ndak ngam
ngamuk kayak piye kayak gini. Hara, hara. Hara rot rot rot. Ora ngamuk to. Ya oh. Ya oh, ya ơi, ya ơi, ya ơi, ya ơi, ya ơi, ya ơi. Ê, ha ê lô lô. Ya, ya. Lô lô. Ha ê. Lô lô. Ya. Lô lô. Lô lô. Yo, yo. Ê ơi, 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 ê ơi. Lirik tandire wong sumilir ijo royo royo tak sekutek manten anyar bocah angkot penekno blimbing kubik nyulup nyupenekno kanggo baso tutup ira tutut tiro komited bedahik pinggir kemono jlumetuna kanggo sepok mengko sore pumpung padang rembulane pumpung jember kalangane nyusur sora iyo lo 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 ayo Ayo, Cok. Lho yo. bos
dengan Scott original. Kayak ngopo kae? Iya, luar biasa Kak Siska. Luar biasa. Tepuk tangannya mana dong? Babak Turonggo Sinden. Jadilan Gunung Kidul. Akhirnya sido kapiarso tenan. Ya. Iya. Nggih, Mas. Luar biasa. Jariati. Kowe ki ngono kene karo bojo nom. Bojo tuwa ketelalakno. Iya. Lah bojoku wis dadi kae. Kok dilongkas nak digulung Oh, oh. senang kowe. Aku Iki, tak sing digulung metu. lak iki. Aku metu sek crossing. Ya. Ayo Mas Febri. Anjo selak isin. Jo. Yes. Apa deisen tadi? Heeh, jane biasane kowe ngi sini-sini. Rama itu sapa wong sing ora renyo Nyuwun keplokipun. Raka pedo sawetara pengen waro percaya aku kuat no atimu sayu anteno no dudukku layangan barang garangan dalam percaya aku kuat no hatimu sayu anteno no tekaku jajaja layang kangen sudah Goyang ya Mas. yes Eh, garangan mamangnya apa ngi kuwi to? iki yang multi talenta kok nek kuwi Ayo. iki lanjut napa niki Mas kowe iki mes kram yo jadel kowe. Ora berbayan Jarot wingi Berbayan jenenge sapa? Oh cek nifas ya. Wah ora dicengel barang. Hei. Dedek deruk Dedek deh. deruk. Oh ya dimongke mbokne kok ya melu mbah Jariati. dedek deruk. Dek deruk. Nggih. Monggo Mas. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kabeh dina salat wengi lakonono kabeh telu wong kang saleh kumpulono sakabeh sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Pangeran njabahi
syukur sama Kaping hidup salat wengi lakon dulu kaping telu wong paksane kupulono kaping papat kudu watange kakuwe kaping limo pikir wae ingkang suwe salah siji sapa bisa angakoni Insya Allah Gusti Pangeran ora arep mlayu neng ndi kowe iki Men Ayo. sak arepe sakar yo oh yo terus Iya. Ini ngapa to, Dok? Wedi ndadi iki. Oh iya. Engko komanan wis. Mboko siji. iki tekne urung Urung. Ini iya. urung Orang Iya. kumanan demit Mau lagune urung komplit tok ya. Ayo Lagu lagi tombok ati. Sik Nyirara Kidul. Nyi Roro Kidul Parang tritis layangan. Sik Nggih, sak banjuri apa iki Mas? Derek. Weh, cak pendeng ketuman demit Merapi ya. Gelem ngomong-ngomongan. Lemah ngomong Wah, iya. Iki mau piye? Tarikane blendrong kok. Lek dijaluk apa jare iki mau? Jaluk rapi. Ya jaluk rapi Jaluk ulo Iki pelem. panut mburi ya Mas? Nggih, Derek. Ah, derek. Yang hitam manis. Sing ireng ki malah larang ya. Ayo, ireng manis. Ayo. Ayo, Dek. Ayo, Dek. Ayo. Sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manis
mung jalaran pepisahan dipaksa omah wong tuane tresna rapi sok ilang mergo kelingan ireng manis Iya. Karangan spot original. Kusuma Laras Percussion. Terima kasih. Ada Febri WS ada Kak Siska Puspita bersama Turogo Sindet Jadilan Gunung Kidul lho iki. egolane Yen kelingan lelakonku jamane nalingai so ha sering dolan nang omahku perlune wong sinau bebarengan suwe-suwe tresno mergo kelingan ireng manis Diono jaran ngabruk asu ya. Lagi iki. Dadi tenan. Iki tak tilekane. Nabrukan sik. Iya, sik. Karo di video ngene iki ndak wonge nganu. Iya. Tak enggak ya. Lagi yo. Wis. Piye? Iki sing isor dhewe mesake. Sapa, Mbah? Wah, lah keterangane ning dadi tinggal bojone mancing wis aku ora melu-melu nek urusan rumah tangga. Nangis. Gek tangi ya masak ning isormu ki lho meledak. Jan. Kok kemblekan kasur 5 kilo. Arep tambahi ra, Beb? Waduh, ora aku cah kualat karo wong tuwa. Nggih, tintekke sik. Oke. Mung jalaran pepisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresna nabi sok ilang margo kelingan ireng manis Ireng manis sampun. ditarik sih Mas. Oh, gelongi. Duh. Waduh. Jembet ngendi Merapi kok ya tengah kene ta ya. Blender. Iki jembet blendrang iki. Turuti penjaluke, Pak. Wow.
Jane. Ayo medun. Kesel tenan. Mending nembang toh. Mending. Lah iya, domongi ngeyel. Diomongi ngeyel. Mulane aku ra melu. Mending nembang. Bejo ya Kak ya. Bejo iki. Bejo tenan iki. Bejone ning kene. Soalnya nek jadel kesel tenan. Pun lemu. Iya. Om, telolet om. Lah iya. Ya, iki sapa iki? Tarik sik sapa iki? Iya. Oh iya, Iya. iki Pak jare. Heh. Iya. Yo. Anake wong tani Omahe ning pinggir kali. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Nang sawira-wiri golek senenge ati. anake wong tani omahe ning pinggir kali. Oi. Mending gue kalai. Yo yo. Yo yo yo. Ya, habiskan. Oi, ya ya.
Nurli Aja Sujono. Nurli Aja Sujono. Aku wis ngaku salah kondo sak nyatane saka atiramu ana lambe geni sing ning ati enggal disirami yo adem kaya dek Wis aja sujono aja nyiksa aku tresna kuwi mesti ana kudu mawa sing ning dodo ingkang dilarangno yo ben adem kaya dek semono ronce-ronce malah dibenangi lawe kupos loko iseng ngelengke atiku aku isih tresno kuwi kudu sepiro aku wis ngaku salah kondo sak nyatane saka atiramu ana lambe geni sing ning ati enggal disirami yo adem kaya dek wingi Wis aja sujono aja nyiksa aku tresna kuwi mesti ana kudu mawa sing ning dodo ingkang dilarangno yo ben adem kaya ronce-ronce malah dibenangi lawe kupos loko iseng ngelengke atiku aku isih tresno kuwi senadyan kudu sepiro nadyan nono kudu sepiro
Wes aja sujono tinggal mancing bae. Ketoke kelebon melem iki. Kurang kali. Yo, yo. Woi. Woi. Oh. Tinggal mancing ya Nur. Mancing mania. Dadi yo iki. Oh, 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 oh. Woi. Bablas angine. Lah dek iki malah curhat toh. Curhat. Aku kira tau diurusi. Aku ki kurang kepin. Aku langsung nangis. Sing nangis ki aku. Kayak nang Indosiar iki. Oh, Ya iki ampun. FTV. Yang mana, yang mana, yang mana? Ora rumongso dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Tak udeng ora bisa lali terkelingan sroning ati sak bedahe
ang suaramu kapena undine ngene mo ranyo akeh barang lan kantro timpong sule siklan saketa. Oh ya. Oh, ayo. Wis Turun rampung. Jatilan Gunung Kidul sampun Paripurna. paripurna. Nggih. Iki babak selanjutnya apa, Bapak Mas? selanjutnya ada bapak penyandang kostum. Oh iya. Jos iki. Jos pokoknya ya. Tenan. Nggih. Bagus-bagus ya Nggih, penyandangnya. Bapak ya, kita tunggu selanjutnya nggih, Bapak Ibu nggih, Bapak Nggih. Mas-mas nggih. Niki Ah. Bapak Sinden Jatilan Gunung Kidul Sampun paripurna. paripurna. Awit menika Bapak salajengipun Bapak penyandang, Bapak kostum. Penyandang kostum. Ya, Yes, nggih. ra apa-apa. Oh, Mas, ngono to? Nggih. Monggo para mbok bilih sampun siaga. Waduh cah, lah tantrum nek ngene iki carane. Wajib siji lho. Iya. Ya ya. Rong tau dimiki gendruwo kae. Kelebon apa kae? Lebon teratak sak disele. Jarot ila tanpa balung. Waduh cah. Jajal kodang. Oh. Ya. Ayo Rot, boleh. Ikan nambani napa diudani to, Pak? Cek. Yo. Adegan 18 plus. Tarik sih. Lolo.
Awas, awas. Waduh, cah. Kang, koncoku mendem GPU. Ya ampun. Sapa kuwi mau? Sapa kuwi, Bapak? Sembuh. Bablas angine. Ayo, Ron. Sikile isih, Pak. Sikile isih. Tangane isih, Pak. Tangane isih. Dasi, Ndase dasi. isih. Sebuto. Yes. Ki, mari urung. Arek panas tak kon ngombe paracetamol. Presake. Iya. Presake, Rot. Wis mari urung, Rot. Ya, preksa nek kesel. Hei, sor. Sor. Oha, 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 oha. Yo yo.